sewu sinuwun ndadosaken kagiat raos ing manahipun ingkang abdi pun togok. Lah kok Gusti kula ing Traju Tresna Prabu Sawarka menika sampun tata-tata kathah sanget betanipun sinuwun ingkang dipun lebetaken wonten ing madyaning papan ingkang sampun kacawisaken Peni Raja Peni guru bakal guru dadi menika badhe tindak dhateng pundi lan wigatosipun menapa sinuwun Prabu Sawarka tokok wonten timbalan tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambiwara yen to dina samengko negara Ngastina bakal duwe gawe gedhe siji lengsering Kanjeng Hyang Kalimataya ingkang wis ora kepengin madeg minangka dadi Nalindra wonten ing kabar ingkang tak tampa ingkang bakal gumanti ke Prabu negara Ngastina ya kuwi ora kejaba mung Yai Prabu Parikesit ya Yai Paripurna ingkang gumanti ke Praboning Kanjeng Hyang Kalimataya ngelingi yen to Sawarka kuwi wayahing Prabu Kresna akuat majaning Sang Prabu Boma Narakasura mula apa ora jeneng aneh yen to aku bakal mangayu bagya lenggahing Yayi Parikesit ingkang bakal kajumenengake ana negara Ngastina. Mula asuk bulu bekti glondhong pangareng-areng wis tak wadahi kabeh iki niatku bakal tak aturake tandha tresnaning Prabu Sawarka ing Traju Tresna kalawan Yayi Parikesit ingkang bakal didadekake Nalindra negara Ngastina. Wo la leres niku malah prayoga sebab wong urip ing alam donya menika tumrap kula dipun menangaken pados sederek ora golek mungsuh nek tumrap togok mungsuh siji niku wis kakehan urip teng alam donya ning sedulur 1000 niku nek tumrap kula isih kurang ya to lho iya mula sampeyan gadahi penggalih kepengin nyambet memitran kalian Nalindra Ngastina inggih menika pun Parikesit menika langkung sae menika becik margi siji menika nambahi kekuataning negari Traju Tresna angka 2 sampeyan niku mengke bakal kathah sanak sederek saged pitepungan kalian wayah-wayahipun Prabu Kresna sanesipun ingkang sedaya manjing dados nayaka negara Ngastina. Lah ya kuwi sing tak karepake. Bedaya apa? Yen to Prabu Sawarka mendem rasa sengit keburu gething kelawan kadang-kadangku ingkang sayekti kuwi isih sedulurku dhewe. Lah nggih. Penjangkaku pancen bener kumpul tekandhakake kok. Traju Tresna kuwi negara ingkang cilik yen ditanding karo negara Ngastina ora sak prawolune negara Traju Tresna iki. Nggih. Mula supaya kukuh bakuh sentosa Prabu Sawarka nggone dadi ratu gumanti kepraboning Sang Kanjeng Rama Boma Narakasura niatku pancen sambung memitran kelawan Yayi Parikesit. Mula wektu dina iki aja nganti karunden gawe. Dina samengko aku wis samapta ing gati sawigoing diri. Bakal sowan menyang negara Ngastina mangayu bagya jumenengane Yayi Parikesit. Togok wonten dawuh. Mula kang sangka kuwi kabeh apa iki bakal ndak asta minangka asok bulu bektiku kelawan Yayi Parikesit. Jangkingen wadyabala klumpukna kinen gawa Peni Raja Peni guru bakal guru bati ingkang pak daosake minangka bulu bektiku kelawan Yayi Parikesit. Rikat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning argeram kang tuminga Iram kang tumingal dendeng saingga praja nek ngoten kula mingkari nderek ya lung kuwi malah apik. Iya. Nek saged mboten namung panjenengan piyambak ning sedaya wadyabala kedah mangayu bagya lenggahipun Prabu Parikesit. Yo, pilu. Patih wonten dawuh tataran para wadyabala kene nderek kalanjeng karing Prabu Sawarka. Lumarap ning negara Ngastina. Lho nggih, mboten anggistaken dawuh. Aja nganti ana ingkang nggawa gegaman merga praptaku ning negara Ngastina iki minangka sumitraning Yayi Parikesit.
Prabu Paduka dawuhaken badhe kula sendikani lan nuwun pamit madal pasilan sehat-sehat aja kaya bocah cilik pati. Kocap kacarita. Dereng ngantos paripurna sami mbal wacana. Kasaro praptaning nengge Bambang Kertiwindu dah nyang swela miwah Sang Dursabala dumrajak tanpa harapan. Semangka kanggro sesumbar Lendo pumi kuncingku maludo kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang ing lho iki sapa iki ora ngerti sangkan parane lah kok ana wong telu ing munggah ning datu negara Trajutrisna kowe kawula Trajutrisna kowe ngaku sapa yen pancen kowe wong sak jabaning rangkah negara Trajutrisna wigatine apa kowe sowan ning ngarsane ingsun nggih nuwun sewu sinuwun dipun tepangaken kula menika kawula Trajutrisna nami kula pun Kertiwindu lho Kertiwindu inggih ingkang tengah sapa menika anak kula pun dah nyang swela wondene menika wayah kula pun Dursabala Kertiwindu dah nyang swela lan Dursabala lho nggih kasinggihan mekaten eneng apa kowe munggah ning Datulaya kula menika gumun ketingal paduka Gusti kula ing Trajutrisna menika ambeta sak kathahing prabeya brana picis nuwun sewu menika badhe dipun beta dhateng pundi lho peduli apa kowe? Iki perkaraning ratu ing Trajutrisna. Kowe mung kawula dadak takon perkara nggonku bakal budal menyang endi? Kula nuwun sewu, kula menika badhe ambetaken menapa ing paduka beta menika kala wau sinuwun. Dados menawi samangke kula menika mangertos tujuanipun wonten pundi? Menika kula samangke saged ambetaken menapa ing paduka kanthi saking negari ing Trajutrisna mriki. Ya, yen pancen kaya mengkono aku tak bloko karo kowe. Aku bakal menyang negara Ngastina. Wigatosipun kabar sing tak tampa negara Ngastina bakal ana pawiwahan jumenengan. Wonten ingkang dijumenengake ya kuwi kadangku Yayi Parikesit. Mula aku bakal mangayu bagya jumenengane Yayi Parikesit. Sarana aku atur bulu bekti glondong mengarang-arang kelawan kadangku Yayi Parikesit. Nuwun sewu. Menawi radi sareh sawetawis menapa sintenipun aduka Gusti kula Prabu Sawarka menika saged nampi atur kula. Bar matur apa? Nuwun sewu. Menapa panjenengan menika ngaturaken glondong pengarang-arang dhateng Garing Sela menika sampun leres? Lho. Kok wis bener piye? Sabab miturut petangan kula sakmenika kula badhe nyumriksa panjenengan ngaturaken glondong pengarang-arang menika dasaripun menapa? Dasare aku wayah Ratu Ndarawati. Monggo Kanjeng Eyang Prabu Bathara Kresna kuwi pancen dadi pepujangganing wong Pandhawa, eyang-eyang negara Ngastina. Mula aku kuwi pengen sambung mitran karo dulur-dulurku negara Ngastina. Apa kleru ing atase aku kuwi ratu nyengkuyung marang jumenengane Yayi Parikesit kang mangkono aku bakal tepung karo sanak kadang mitra kawruhku sing mapan negara Ngastina. Tumrap panjenengan leres nanging nuwun sewu tumrap
sejarah kok mboten leres. Lho. Tumrap sejarah kok ora bener piye? Menahipun jenengan menika suwita dhateng sanipun Hyang Prabu Kresna menika nuwun sewu, menika lepat lho sinuwun. Salahe nggon endi? Nuwun sewu, sakmenika kula badhe nyejarahaken. Ingkang Rama menika sedanipun saking sinten? Ramaku sapa? Inggih, Sinuwun Prabu Bama Narakasura. Kacarios lampaning sampun kula tampi ingkang Rama menika sedanipun saking ingkang Hyang piyambak. Sedanipun saking Hyang piyambak. Krana nalika semanten ingkang Rama menika kepengin ngadili ingkang rayi Raden Samba, tumunten ingkang Rama utawi ingkang Hyang belani dhateng ingkang paman inggih menika Raden Samba. Ngantos dados percah perang antawisipun Traju Trisna kaliyan Ndarawati sinebut perang Gojali Suta. Nalika semanten Kang Rama seda menika awit saking pakartinipun ingkang Hyang piyambak inggih menika Prabu Kresna. Lah kok Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Sawarka menika badhe ngaturaken glondhong pengarang-arang dhateng negari Ngastina. Menika lajeng dasaripun menapa? Menapa panjenengan menika mboten ateges badhe nyengsarakaken dhateng tiyang sepuh panjenengan ingkang sampun mapan wonten ing swarga? Ing atasipun kewajibanipun anak menika mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Panjenengan menika kedahipun marsaken hukum lara wirangipun ingkang Rama, mboten kok malah panjenengan menika sambat pemitran kalian para Pandhawa, kalian Kang Hyang menika tumrap kula mboten pas, mboten trep. Ingkang pantes panjenengan tedhak dhateng negari Ngastina menika madosi ingkang Hyang supados ing Rama menika saged tentrem mapan wonten ing loka baka krana atmajanipun saged malesaken sakit manahipun tiyang sepuh panjenengan inggih menika pun Prabu Bama Narakasura sinuwun. Kerti witu. Ya kula wonten maring adhawu. Nggon ngucap jebul kawasa ndodhok pepulung ing ati. Ayo apa pancen bener? Ayo apa pancen bener? Yen to wong atu aku Prabu Bama Narakasura kuwi seda merga disedani dening Hyangku Prabu Kresna. Mulih panjenengan boten pitados monggo. Sak mangke jangga kula kinarya tatahanipun. Menawi ngantos lepat panjenengan platur nigas jangganipun ingkang abdi pun kerti windu. Ning nuwun sewu sinuwun. Nyuwun pangapunten merga kahanan kaya ngoten niku janjane kedadian merga ana pirang-pirang bab. Enten pirang-pirang perkara mila sampeyan ampun dhahar wutuh kedah dipun onceki kedah dipun taliti kula nyuwun pangapunten menawi panjenengan menika ngego aturipun batur menika mangke mboten badhe kelampahan panjenengan malesaken sedanipun ingkang Rama nek cara kula Kresna niku ora pantes urip ing atase Kresna niku jare titising Sang Hyang Bathara Wisnu ning kok mentala mateni anake dhewe menika dos pundi mentala mateni karo anake dhewe menika tumrap kula Kresna niku dudu menungsa. Ning niku menungsa sing kepanjingan jiwane iblis pate ketapno wadya kula tak nggone kramas mestakane ngopo karo ati, Pak. Modar nek ora tak kaya ngene iki kapan nggonku bakal males lara wirang larane atiku merga patine wong tuaku sing dibeset-beset karo wong Pandhawa. Danyang Sela kula wonten paring adhawu. Dina iki kelakon penjangkaku nggonku bakal maleske wong tuaku nggone mati ning Bratayuda. Semantun ugi kula ugi tentrem badhe saged malesaken muditi woh lara wirang sedanipun Kanjeng Rama Swatama anggenipun dipun sia-sia dening para Pandhawa. Wah, kula nggih saged ngaturaken anggen kula mboten trimah eyang kula dipun potheng-potheng wonten ing Kurusetra. Tiyang sepuh kula pejah dening pun Gatotkaca. Mati dening aku kowe para Pandhawa. Ratu Ndarawati bakal diwaneni karo putune dhewe. Rasakno larane atimu barang.
Sapa togek? Apa? Sapa togek? Nek omong ki dipedhot, sapa togok ngono. Ora kae mau sapa e? Kertiwindu. Kertiwindu ki sapa? Anak Sengkuni. Oh, mula cangkeme elek. Kaya bapakne Danyang Swela, anak Swatama. Dursabala, Putu Dursasana. Mula kok aku wis mbaten iki ana menungsa kok senengane tumbak cucukan ki sapa ta iki? Ah, ning Ratu Gustimu wis dahar omongane Kertiwindu. Sing maune ancas sing apik, anggere ning wong tumbak cucukan kok dadi elek ya, Gek. Lah iya. Arep dhewe sapa aku arep ngewutake sinuwun sawarga kanthi tak jak itung-itung pirang-pirang bab supaya aja nganti kesluru dalan sing kleru ning nyatane ya wis kalah karo Kertiwindu. Terus kowe karo aku ming batur. Ayo nek iso diemutake dene ora ya wis sembuh kahananingku kaya ngapa? Ya Gak ya. Ya melu alon-alon lho. Heeh. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nanggono magawe gelar ira wang-wang ing wah ana satriya nom-noman bagus wujude ning gleleng pambegane ketok aku nyingkir kiwa kowe nyegat ngiwa aku nyingkir nengen kowe nyegat nengen sapa kowe takon karo aku satring swala bumi ya sapa kowe Raden Jayasanga ya Raden Sanga edian menangan Sanga kalahe karo balok kalahe karo polsek ketok nek prajurit seneng abotohan pancen para nyata aku seneng abotohan karo prajurit Suwanti mburi saka ing Traju Tresna abdining Prabu Sawarka aku tumenggung menak Kedalisita iya tumenggung sim terima kasih sim tumenggung kok jenenge ora cetha ya wis ben wigatine apa goleki Prabu Kresna Kanjeng Hyang Dwarawati wigatine aku diutus Prabu Sawarka kon goleki Prabu Kresna ning kecekel Prabu Kresna tak bondo tane tak krincung sikil leboke pakunjaran ing Kagatri sangka pirang uri nangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ayo kowe iso ketemu karo Kanjeng Wandrawati watune iso nyempal bau ki wonten ing Jayasanga lho kowe nantang karo aku apan aku dadi putraning
Kanjeng Woh Indrawati. Wah, babu ketemu cendenge aku. Apa-apamu? Gage Sirnakna Jayasanga kowe iso kepanggih karo Kanjeng Woh Indrawati. Babu Jayasanga sanga-sanga. Ora minggat getak. Ora kelakon tinjung akhirat nyawamu aja dundang. Tumenggung menak kedali seta maju jangkak untapke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama Dipati Wijaya menak kedali seta. Menak kedali seta. Mau lenata ora. Sawa Raden Danurwindo. Ayo, kowe sapa? Prajurit saka Traju Tresna, ha? Nggih, Prabu Kresna. Langkauna bathange Danurwindo. Ah, gelak limpah. Wah. Wah. Ah. Ah.
Ayo Don. Ah. Wah. Ah. Oi. Saka ngendi? Nak nyunenya. Nak nyunenya. Parang Kusuma. Nak nyunenya, mundeng banyak kok lah. Nak nyunenya. Putra Tresna nanya kemonanya. Nyama. Nyama. Raden Jayasena. Nyanyanina. Putune Werkudara. Putune Werkudara. Oh. Nyambune. Ambune. Ora percaya tak undangi Simbah ye. Ya nama nyemut dalaran nimu tu. Yang peden-peden iki karo aku ben aku wedi karo kowe ya. Ora asli. Nyak. Ora mungkin. Oh, nak percaya. Mbah, Oh. aku mangkel aku nek ngaku putumu ora diakui lenggah kene. Yo. Iki Simbah. Iki Simbah. Wenjingel. Percaya ora kowe? Percaya. Ayo saiki gelut karo aku. Neng ngarepe simbahku men simbahku nonton, mbahku men marem, ya Mbah? Yo. Ya elene jember, kene yo jembar. Nek penak ana mbahmu ora penak. Nek ngantem mau mbahmu wangi ora penak. Simbah aja ngewangi. Ora. Ayo, simbah ora ngewangi. Ben mbahku percaya nek aku ki putune. Mah. Tanya. Piye? Piye? Tanya. Nyo. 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 Putu Werkudara diantem prajurit kaya WC. Tiba tak pecah ndasmu. Sonono to Mbah ora maido sik. Muni apa bang? Hah? Muni apa bang? Kowe diunekke kaya WC. Banjikan. Banyak ndasmu ngono, Kak. Nak apa? Aku ora wani karo Raden Werkudara. Karo putune aku wani. Yo. Bales le. Bales. Kose. Oh. Ayo. Ojo kaya bapakmu. Aduh. Nggon cangkem. Anjaman. Yes. Aleman iki ya ngene iki. Musuh putune wae ora menang kok ndadakakon Ndara Werkudara barang karepe piye. Ora percaya nek putune Werkudara dundangke mbahne tenan. Juantil ndase dik candak sedek Werkudara ngadeg kepet nggo sikil jeblek. Urip apa mati wae. Nek mati tak kubur sisan nang kene. Jejah.
Nyet niku maknane. Alah. Vertigo. Mutar ora we. Weh, Pak, isih urip. Ndak pancen nek. Dipun campur nama ni. Nek mun tadi. Hah? Nek bane. Iya. Alah. Nanti inget. Nanti inget. Inget. Nat. Oh alah pijet no. Inget. Ni lalat lana. Hah? Ni lalat ilana. Nanti lana. Di ulat. Oh, bek. Nanan. Enanan dengkulmu melacat. Nenek. Halo. Ora. Nek edeng uwa. Hah? Nek edeng uwa. Nek uwa ya nak. Nek. Ini. Ini ora ingkang ngono. Ini jenenge ora ingkang. Bingkong ya men ora ya men. Wah antil modal. Ini. Nen. Masak ngarep barang. Anane ya. Ana wae. Piye kanane prajurit? Namut. Kabeh kalah. Anak bener yo. Mundur. Nika entak-entak. Adeng nyambut utang. Nyambut utang piye? Potong gaji bulan depan. Potong gaji sasi ngarep. Boleh. Yo, lha apa? Piro? 200. Lho, 200 akeh men. Ini apik kok. Wong apik kok. Yo, harga ngopo? Prajurit pancen do mripate. Uteke do elek kabeh. Wong Ngastina iki Prabu Sawarka Karyadi. Jaya Sanga kasinggihan mekaten po. Eneng apa? Mlayu-mlayu. Eneng apa? Naminipun Alendra Prabu Sawarka saking Garing Traju Tresna badhe pinanggih kaliyan Kanjeng Ndrawati. Sajaipun piyambakipun boten narimakaken sedanipun ingkang Rama Prabu Bama Narakasura. Nedya ngudi tuwuh males lara wirang sedanipun Prabu Bama Narakasura sarana badhe mbondo dhateng Ndrawati. Wah, panus maning jajaran Anastija kasinggihan mekaten. Kowe iki anakku dhewe, kowe kena dikandhani apa ora Sawarka Parat?
Iki Sawarga. Iya, dasar para nyata. Iki sapa? Kowe takon karo aku tak genake aku mbahmu. Lho. Kowe Simbah. Ya, aku eyangmu. Yen ngono kowe Nata Ndarawati, kadange Nata Ndarawati. Brahmana ing Grojogan Sewu aku Begawan Juriganata. Biyen telas Ratu Mandura Prabu Baladewa. Kowe ketemu karo mbahmu Kresna ya. Eyang Kresna ingkang jalari sedane Kanjeng Rama pun aku ora nrimakake. Eyang Kresna kudu sirna margalayu piye? Kowe kono kandhani ora? Kowe kono kandhani ora? Kowe iki putu wajibe kowe ngabekti karo wong tuwa. Aja kowe gawe geger negara Ngastina, mbuthak banyu bening kanan negara Ngastina. Kena kandhani apa ora? Aku kena kandhani yen Prabu Kresna tekaning pati. Wah, pancen ngayal kowe. Wah! Ayo. Wis tuwek ya aleman. Biyen nek nesu ya medeni, nek saiki mbok ngelingi karo napas. Wah, ngopo Mbah? Mbahmu Grojogan Sewu nglekar kae. Simbah Juriganata. Ada wae kae. Bah. Sare, enom ki biyen, saiki wis sepuh. Kowe ora apa? Jeng apa? Kowe wis ora iso nesu piye? Aku wis ora iso nesu ae. Aku arep wis ora iso nesu kowe ya ketrajak iki. Wah. Jaya dina. Apa? Wedang. Wedang. Apa? Goleke wedang. Wah. Ora diglondor. Ayo nyun ngapura ya ora ngerti kok. Hey. Wah, jebul raga wis ora kaya mbiyen. Lah iya. Sampeyan nesu njur. Wah, kaya dek enom critane Simbah Jodipati, Simbah Banjarjungut. Simbahmu Grojogan Sewu nek nesu mbiyen ora ana sing wani bengok-bengok, tangane ngantemi, sikile ndupaki. Ngono mbiyen. Lah iya. Ning saiki sampeyan ki wis sepuh. Putune wis do gedhe kaya ngene iki, kekuatan monggo ning napas sing sok ora tekan. Dan. Ning rasane kaya si arep nesu. Ayo ngono nesune. Ku tak jukuke wedang meneh. Iki dukung ngono. Wah, mosrono ngono wis. Wah. Sawarga mau mrene. Ayo sampean nglekar kok. Ayo wonge nang kono. Wah, Sawarga. Kowe gelem meneng apa ora gelem tak bondo dhewe kowe pargane aku. Kowe kena kandhani ora? Kowe kena dikandhani ora? Sapa sing mbebujuk kowe supaya kowe wani karo Eyangmu Ndarawati? Wajibe kowe iki kudune nyengkuyung marang jumenengane Sikapari Kesit, ketemu karo Eyangmu Ndarawati, karo ketemu karo Eyangmu Grojogan Sewu. Kowe tak rengko dadi putu. Kowe turasing Baladewa, kowe turasing Ratu Ndarawati, aja wani karo mbahmu mundak ora kepenak uripmu. Ya. Inggih piye? Nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang. Nyuwun pangapunten. Kowe tak luwari. Nggih. Ning anggere kowe wani pisan-pisan ngraman Ngastina, kowe ngapusi karo Eyangmu. Kowe tak luwari temune kowe gawe geger. Aku dhewe sing mateni karo kowe. Yen tumrap aku aja endang diluwari. Perkudara piye?
ora ketang sedina rong dina dilebokke pakunjaran dinggo ngenam-nam pikir apa sing dilakoni mau bener apa salah aja njur diluari mengko ndak tuman wonge ngono ya Sawarga wonten dawuh ya ora ketang sedhela kowe kudu nampa paukuman ning pakunjaran negara Ngastina sadurunge nang pakunjaran petungan omongane wong tuamu petungan omongane mbahmu rukun karo congkrah kuwi penak endi kok ning lakoni urip nggih ngestaken dawuh nggih ayo nggih ngestaken dawuh Kanjeng Hyang Songo wonten dawuh Jayasena ana dawuh apa Mbah bener ngendikane Curiganata kakangku grojogan sewu nadyan Bratayuda wis paripurna ning isih akeh sing padha kepengin ngudi tuwuh males lara wirang kalawan para Pandhawa luweh turasing Kurawa tedhak turuning Kurawa mula aja nganti padha ilang kaprayitnane kudu mbok rundani kahanan negara ing Ngastina aja nganti ana ingkang marojol saka sela-selaning garu nun ngestaken dawuh paduka won Banjarjungut ngestake Kanjeng Hyang Banjarjungut wah janjene apa-apa sing tak luputke putu-putuku kabeh niki ngestaken dawuh kok kados pundi paman kados pundi Yang Ganyang Swela Dursabala wonten dawuh wah lah ora jumbuh karo jenenge Prabu Sawarka ing Trajutresna ora kaya bapakne ingkang puguh duwe watak waja jebul isih gampang miyur dibrithok dening wong-wong Astina Prabu Sawarka kecekel dening pandhita ing grojogan sewu ya kuwi Begawan Curiganata tumuli dibetokke ning pakunjaran jroning pakunjaran didhawuhi supaya ngenam-enam mikir luwih becik manunggal karo wong Astina apa bakal dadi kraman iki ora ana pangarep-arepe meneh pareng paduka Kanjeng Paman golek meneh turas Pandhawa ora lega rasane nganti iki ora ngedudu turuning Pandhawa karo wong gerangane kabeh Ganyang Swela pangestu ngoro ora paling kaya putuku Arjuna ing mraptana ing Saptawarga inggih Kanjeng Hyang kebareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabektinipun ingkang wayahipun Arjuna Hyang iya tak tampa nggih ora liwat pangestu ning pun Hyang Tampanana kula pendinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Putu Prabu Ndarawati padha harja. Iya, Kanjeng Hyang wilujeng ning sambikala bekti kula kunjuk Hyang. Ya, tak tampa. Ora liwat pangestunipun Hyang Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Janur gunung kadingaren teka padha rawuh ana ing pertapan Saptawarga. Kula ana wigati apa mrediake matur marang Hyangmu ing Saptawarga. Nggih. Wale-wale menapa
Suwanipun ingkang wayahipun Arjuna yektos andherekaken jengkaripun Koko Prabu Ndarawati ingkang sakmangke badhe wonten pangandika saking Kanjeng Koko Prabu ing magepokan kaliyan negari Ngastina Kanjeng Hyang. Kusik magepokan kelawan negara Ngastina inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu Arjuna piye? Monggo Koko Prabu tumuli kula aturi matur dhateng ngersanipun Kanjeng Hyang Matswapati. Nggih. Estunipun mekaten Kanjeng Hyang. Sawanipun ing wayahing Ndarawati wonten saptawarga sayekti sakmangke badhe atur pekabaran bilih ingkang wayahipun Nyai Prabu Kalimataya dinten sakmangke badhe lereh ke Prabon negari Ngastina. Lho Kusik. Negara Ngastina ingkang nalika semana dituku nganggo wutaing getih ana ing Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok dadi dina samengko Putu Prabu Ngastina, Putu Kalimataya bakal lereh ke Prabon kasinggihan mekaten. Jalarane apa? Menawi babagan perkawis menika kula piyambak boten mangertos, namung saknyatanipun mekaten lelampahan ingkang dumados tumunten pirembagan madyaning negari Ngastina kala wau lajeng anuding dhateng sinten ing badhe kemanti ke Prabon negari Ngastina. Dawahing pilihan kala wau boten sare kejawi namung ingkang wayah inggih menika pun parikesit ingkang pantes lan trep minangka gumanti keprabonipun Nyai Prabu Kalimataya ing negari Ngastina Kanjeng Hyang. Miyat langening kalanggiwan agar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorote tahan padang kasoran bacaring purnameng gegono dasari mongso katiga Kresna wonten paring adawuh parikesit kuwi durung sepira ngibarate durung ngancik dewasa. Lah kok wis bakal didhawuhi ngasta bawah peperintah negara Ngastina apa ora jeneng tumpang suk ngene bakal ngasta peperintah negara Ngastina Kresna. Yen nyuwun pangapunten nadyan dereng yuswa marandene sakmangke kedah wonten ing nyambung sejarah negari Ngastina. Mila wayah kula pun parikesit kedah wantun lan purun lenggah dampar negari Ngastina lan mugi andadosna ing kawuningan Kanjeng Hyang bilih parikesit anggenipun lenggah dampar negari ing Ngastina sakmangke badhe dipun mong inggih menika yangipun Pandhita ing Grojogan Sewu ing Cemara Sewu inggih menika pun Kakang Premban Curiganata Kanjeng Hyang. Kusik to kuwi iki tenan apa guyon? Iya, saestu menika kasunyatanipun mekaten saksinipun Arjuna. Atur kula ingkang kunjuk paduka Kanjeng Hyang Janaka wonten paring adhawuh. Apa pancen Keparanyata parikesit bakal kajemenengake nata ing negara Ngastina? Inggih mekaten Kanjeng Hyang. Wah, adalah putu punggir. Parikesit wonten paring adhawuh Kanjeng Hyang. Dumibaning kanugrahan ora mrucut kalawan apa ingkang dibudidaya dening wong tuamu ya kuwi bapakmu Sawarga Abimanyu ingkang tansah budidaya napake kamuktening marang anak putu saknyatane dina samengko kababar dadi kasunyatan mekaten Kanjeng Hyang. Eyangmu Ndarawati lan eyangmu Mbana Keling padha rawuh ana ing saptawarga ngendikake yen to kowe bakal gumanti kepraboning eyangmu Kalimataya. Mekaten Kanjeng Hyang nanging menapa inggih ingkang maya badhe kawasa mangreh negari Ngamarta. Jenyatanipun babagan ngelmu kula tasih kirang menapa malih babagan pengalaman kula ugi tasih kirang. Menapa mboten badhe tumpangsuh menapa ing dados dawuhipun Kanjeng Hyang Ndarawati dawuh dhateng ing wayah sepados lenggah dampar keprabon ing Ngastina. Parikesit kula wonten paring adhawuh lenggahmu ning negara Ngastina sawetara wektu bakal dijampangi sarta dipangku dening Hyangmu Grojogan Sewu. Ya kuwi Curiganata. Mula kang saka kuwi aja wedi kangelan dina samengko saguwana apa kang dadi dawuhing pepundhenmu Pandhawa. Menawi tetela mekaten kula namung jumurung ndederek kersanipun Kanjeng Hyang Matswapati.
Kresna, iya kula wonten maring adamu. Tumuli aku nunggu kelawan pangandikaning Kaki Prabu Ndrawati. Gandeng sak mangke larenipun sampun sarujuk. Monggo, sak mangke tumunten bidhal wonten negari Ngastina. Tumapaking damel radi dipun ringkes malah langkung prayogi Kanjeng Eyang. Ya, yen to pancen mengkono. Ingkang budhal apa mung parikesit apa eyangmu Matsapati uga nderek budhal marang Astina. Langkung prayogi paduka Kanjeng Eyang, Eyang Utari miwah. Pun wayah kula parikesit kedah sedaya rawuh wonten negari Ngastina. Ngono Kresna. Inggih, kasinggan mekaten. Ya, yen pancen mengkono. Aja nganti kadalu warsaya padha gelak lakune prapta negara Ngastina. Kresna. Inggih, Kanjeng Eyang. Tatkala narepa Kresna tan tulusa Gonjang kanjing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katuluwu kirmo yak mayik katon dias baliwur ing Wiratmaka apa Wisantara kowe nganti karo aku nalika kowe ketemu ning dalan kowe tak takoni jare kowe arep nonton jumenengan negara Ngastina. Iya pancen bener mengkono. Malah sejatine nggonku pamit kelawan wong Kanjeng Ibu ing Pertapan Yasarata. Ingkang wigati aku mung bakal nonton jumenengan ana ing negara Ngastina. Nanging jebul Kanjeng Ibu dawuh karo aku. Dawuh apa? Wiratmaka kowe tekan negara Ngastina. Yen to mengko kowe ketemu karo satriya bagus ya kuwi ingkang aran Raden Janaka sayekti kuwi klebu eyangmu mula sinambi aku nonton sarta ndelok jumenengan ana negara Ngastina ing wigati aku bakal ngaut pepadaning Kanjeng Eyang Janaka
ingkang jarine klebu peranganing para Pandhawa lan panengahing para Pandhawa Wisantara. Kuseta, kowe iki aja ngawur. Aku lagi arep omong kaya ngono. Omong kepiye? Aku didhawuhi Kanjeng Ibu kencana resmi saka Pertapan Cakrawala. Iya. Nalika aku pamit Kanjeng Ibu ya dawuh kaya ngono. Dawuh piye? Yen to sejatine wong atu aku sawarga Raden Wisanggeni wis ora ana ning eyangku Raden Janaka kuwi klebu peranganing para Pandhawa. Mula janjane aku takon karo kowe iki mau aku arep ngandhake nek sejatine aku ki putune Raden Janaka. Aku ki ya putune Raden Janaka. Lho, apa iya? Iya. Aku putrane sawarga Raden Irawan. Raden Irawan kuwi atmajaning Raden Janaka. Mula aku pengin ngawu-awu kelawan eyangku Raden Janaka. Wah, lah nek ngono kowe karo aku ki isih sedulur, ora apa-apa. Nyono kanca gulang-gulung ngelih bareng wareg bareng karo aku lah jebul sedulur to. Tunggal mbah. Iya. Ya ming tuwa sapa aku ora ngerti. Aku ya ora ngerti. Wong jarine Kanjeng Ibu. Kanjeng Hyang Arjuna kuwi anake akeh banget. Garwane ya pirang-pirang, putune nganti ngebaki jagat. Aku ya dicritani ngono. Oh, lah nek ngono pancen bener-bener critane ibumu Dewi Kencana Resmi lan ibuku Di Dewi Titisari ingkang nalika semono wis crita kelawan aku. Lah iya aku ya dicritani kaya mengono. Lah nek ngono ayo aja kesuwen ndang budhane Ngastina, ndang delok wisudan Ratu Ngastina sinambi goleki nyembah marang Kanjeng Hyang Janaka. Ayo Wisantara tak tutke cabut. Bumi kuncing langit kelap-lapaton ler kincanging risang mawe gandrung sabaran katulo wukir moyak mayik saking dias baliur. Iki sapa iki? Ana piyayi kok mrepeki karo laku jantraku kosik. Bocah nom-noman kowe iki sapa? Ditepungake wae aku Wisantara saka Pertapan Cakrawala. Atmajaning Dewi Kencana Resmi bapakku sawarga Raden Wisanggeni. Aku Wiratmaka saka Pertapan Nyasarata putrane Kanjeng Ibu Titisari bapakku sawarga Raden Irawan. Lah terus wigatine ngopo? Aku arep menyang negara Ngastina. Lah menyang negara Ngastina kuwi wigatine aku pengen nonton wisudan negara Ngastina jare bakal ana ratu anyar. Ya kuwi Raden Parikesit sing dadekke ratu. Jarene Kanjeng Ibu kejaba nonton ratu ing bakal diwisudana negara Ngastina. Aku ya bakal goleki eyangku ya kuwi simbahku Raden Janaka. Aduh, putuku ngger cabagus. To. Lah kok dadi kowe terus ngrangkul karo aku nek nyebut aku putu, kowe tak jarwani. Kowe ora urung temu mbahmu to. Lho, ya mesti wae durung tau ngerti simbahku Janaka ki kaya ngopo. Yen kowe arep ngerti eyangmu kuwi ya aku iki. Lho. Eyangku Janaka? Iya, ya aku ki Raden Janaka. Wisantara. Apa ya bener iki ingkang kekasih Raden Janaka? Apa kowe bener Raden Janaka? Weh lah takono wong pirang-pirang aku ki Raden Janaka. Waduh, Kanjeng Hyang, Kanjeng Hyang.
Lah kok dadi Kanjeng yang malah tindak saka negara Ngastina? Ora nekseni wisudan negara Ngastina, kowe tak kandhani ya Wisantara Wiratmaka. Yen to wisudan wis kelakon. Lho, wis kelakon, wis. Lah kok dadi Eyang Janaka ora ning negara Ngastina? Mergo aku ora nyono babar pisan. Jebul lehku gegadang kalawan pari kesit wiwit kuncung nganti geluk wis jabang nganti saiki wis dewasa. Bareng wis dadi ratu lah kok jebul malik tingale anakku pari kesit duwe kuwasa kinarya ngendhak marang sak pepadane panguwasa kinarya godo ketitik kabeh eyange padha ditundung saka negara Ngastina. Aja nganti ganggu gawe pari kesit nggone dadi ratu ning negara Ngastina. Klebu eyangmu Janaka ditundung aja entuk bali marang negara Ngastina. Mengko mundhak ngagro-agro kamuktene putuku si pari kesit ora nyono babar pisan aku dadi tekan semono. Pambegane putuku pari kesit mula aku getun geduwung jumenengake ratu pari kesit ana negara Ngastina. Wisantara Wiratmaka. Kok sik? Lah kok dadi kaya ngono pambegane ratu Ngastina? Mulyan pancen kowe putu-putuku gelem dadi srana supaya pari kesit eling marang kanane sak benere kowe ngamuka ning negara Ngastina mbelanana mbahmu eyangmu Janaka. Wah, endi jenenge pari kesit keparat? Alukon lakuning lekas Lokita linuting kidung ing ana satriya bagus sapa iki? Takon marang aku, lho dhisik ngaku kowe nom-noman sapa? Ditepungake wae. Aku bocah saka Pertapan Cakrawala, aku anake Dewi Kencana Resmi. Wong tuaku sawarga Raden Wisanggeni jenengku Wisantara. Aku Wiratmaka saka Pertapan Yasarata putrane Kanjeng Ibu Titi Sari. Bapakku Bambang Irawan ingkang wis nyuwarga. Ayo, Ndi Raden. Pari kesit wani nundung karo eyangku Eyang Janaka. Mongko tekaku nang negara Ngastina, pengen ketemu karo eyangku Eyang Janaka. Lah kok eyangku ketemu ning dalan jare ditundung karo pari kesit. Iki sapa iki? Putuku nggih cah bagus. Kok sik kowe kok njur ngrangkul karo aku? Kowe anak Wisanggeni, Wisanggeni kuwi putuku. Kene-kene Wiratmaka cah bagus. Kowe ya putuku, kowe anake Irawan, Irawan kuwi atmajaku. Aja ngawu gawar ngawur. Den. Ampun kaya ngoten karo mbahne kok. Kula seksine, kula niku sing nderekke eyang sampeyan nalika eyang sampeyan tasih cilik ngantos sakniki pun sepuh ngenten iki kula sing ngetutke. Dadi kula niku dong seksine kula. Ora. Iki kok ana kenthongan iso omong. Atos iki. Anake Ndara Wisanggeni iki pancen ya kaya bapakne ora. Kula niku Petro abdine Ndara Janaka. Oh, kowe Petro nggih. Kok sampe iso ngarani nek Ndara pari kesit nundung eyange ana sing ketemu karo aku ngaku yen to jeneng Janaka. Jare Janaka ditundung karo pari kesit. Mula tekaku ning papan kene arep ngapokke sing jeneng pari kesit. Walah wis akeh wong do tumbak cucukan. Ngaku aku Raden Janaka mung arep gawe geger kana negara Ngastina. Mboten, niki Raden Janaka, niki kengeyang. Estu kula seksine. Apa tenan ngono? Yen kowe ora percaya, mara takono wong sak jagat sing jeneng Janaka iki apa dudu. Waduh. Wah,
untung aku urung ngamuk. Ngamuk ya mung ngewek-wek kertas. Kaya ampu-ampu wae. Lho, aku ki ampuh anak Wisanggeni ana tok gundulmu piye? Petruk iki anak Wisanggeni putuku Wisantara. Wah, lho niku lho. Ati kula terus kaya trenyuh. Trenyuh merga apa? Ndara Abimanyu peputra Ndara Parikesit niku ya persis Ndara Abimanyu. Ndara Wisanggeni peputra Ndara Wisantara ya persis Ndara Wisanggeni. Ndara Irawan peputra Ndara Wiratmaka ya persis kaya Ndara Ndara Irawan. Gustine adil. Iya, Petruk. Malah aku nek nyawang Wisantara karo Wiratmaka gegawangan. Kaya aku isih nyawang Wisanggeni karo Irawan urip meneh. Pun niki dikanthi teng negara Ngastina. Tur kaling ati-ati, niki enten telik Mangindraja ingkang bakal ngrusak katentreman negara Ngastina Ndara Wisantara. Piye, Eyang? Wiratmaka wonten dawuh Kanjeng Eyang, ayo dadi sijining negara Ngastina nggih tak tepungke karo dulur-dulurmu kabeh Wisantara. Ping pindha mrucut saka gembolan wal saka kudangan. Sawarka kepikut Wisantara Wiratmaka bocah wingisor sarta gunake kanggo srana ngobak-obak katentremaning para Pandhawa. Mesa iso kalah karo Janaka. Tur padha percaya yen to Janaka kuwi pancene yange. Wah lah golek liyane meneh. Andya Bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa ing nuwun sewu menika sinten Pancakesuma wonten timbalan ditepungake wae ala tanpa rupa aku kuwi klebu eyangmu inggih paduka Kanjeng Eyang iya paduka sinten aku atmajaning sawarga Kanjeng Rama Harya Sengkuni aranku Kertiwindu panjenengan Eyang Kertiwindu iya wonten menapa Kanjeng Eyang dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta Pancakesuma kula wonten maring adhawuh apa ora krungu pawarta ing sumebar yen to Ngastina bakal ana Narendra anyar ya kuwi adimu Parikesit inggih apan sak mangke kula badhe bidal dhateng negari Ngastina nyengkuyung dhateng pun Yayi Parikesit kok sik aja kesusu ora aku tak takon karo kowe sing dadi ratu nang Ngastina kuwi sapa sak guguring Prabu Duryudana ingkang dados Narendra Kanjeng Eyang Kalimataya menika Kanjeng Eyang kula piyambak tiyang sepuhipun Kanjeng Rama Pancawala mongko pranataning praja sapa ratu ingkang lengser keprabon kuwi ingkang kudu dadi ratu ya kuwi putrane ing mijil kakung. Monggo Raden Pancawala wis ora ana teges ing kudu nyam kamukten negara Ngastina kuwi wayahe Prabu Darmakusuma ya wayahe Prabu Kalimataya. Ora liya kejaba mung kowe Pancakesuma. Lah kok dadi kowe malah trima dadi adipati ning negara Ngamarta negara cilik. Negara sing gedhe Ngastina dilenggahi dening adimu Parikesit. Monggo Parikesit kuwi ora duwe turas ratu tegese dheweke iki mung anake Janaka utawa anake Abimanyu kuwi putune Janaka monggo Janaka kuwi mung satriya Abimanyu kuwi ora duwe turas ratu Abimanyu kuwi yang jejering satriya lah kok dadi anak-anak Parikesit kok Parikesit gedang krang sila tumpang kendangan dengkul sikile edek
terus ngelangkai karo sing tuwa-tuwa. Mongko Pancakesma kuwi luwih duwe kewajiban tumrap negara Ngastina tinimbangane Parikesit. Lah nek cara aku ora trima mung dadi ratu ning negara cilik. Luwung tak gawe geger Ngastina ning pernatan hukum negara Ngastina, pernatan ning negara Ngastina tetep jejeg ora doyong merga apa kalih para Pandhawa. Keblithok kowe Pancakesuma. Kowe bakal adu arep karo gerangamu dhewe kowe. Ning ngalang wanaglar pandan Puncartina lir kekonang surmsara tetan padhang kasurlan pajaring purnaming gegono dasare mangsa katiga himahana wenging ujung ancala ing Kanjeng Hyang menapa ingkang sampun kula aturaken lumantar Kanjeng Koko Prabu Ndarawati sayekti sampun gumala ing tekad anggen kula badhe lereh keprabon kula badhe manjing telenging wana ngeningaken cipta anengga sakmangke ngantos telas tulising para Pandhawa mila sampun ngantos Ngastina menika kumplang dinten sakmangke sampun sarembak sangganing para Pandhawa kapandhegan Koko Prabu Ndarawati miwah Kakang Penemban Curiganata anetepaken bilih Parikesit wayah kula ingkang tinuding badhe gumanti keprabon negari Ngastina Kanjeng Hyang. Yo, putu, aku wis nampa kabeh ngendikaning putu lumantar ya putuku Kaki Prabu Ndarawati. Kang mangkono puneng ora bakal selak nanging Putu Curiganata, nggih wonten dawuh. Kesaguamu tak jaluk nggone mangku kelawan putuku si Parikesit. Nggih, Kanjeng Hyang menapa dadi paduka Kanjeng Hyang badhe kula estakaken. Ya ten pancen kaya mengkono. Janaka wonten paring dawuh putumu Parikesit dandanana cara kanalindran ngestakaken dawuh paduka. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestunggara. Kaki Prabu Kalimataya kula wonten paring dawuh. Kaki Prabu Ndarawati nggih kula wonten dawuh Kanjeng Hyang. Kaki Penemban Curiganata nggih wonten dawuh. Tura nggih. Kabeh wis mlumpuk ana ing daturya negara ing Ngastina. Mula wektu dina iki tak biyawarake mring sagung kang padha lenggah. Sakleng-sering Kaki Prabu Kalimataya Ngastina Diasta Nalindra Muda ingkang jejuluk Prabu Parikesit
ya Prabu Paripurna. Parikesit kula wonten paring dawuh Kanjeng Hyang. Wis kelakon sira mandhegani negara Ngastina. Inggih Kanjeng Hyang. Nanging wanti-wanti apa kang dadi welinging pun Hyang. Aja ninggal marang dawuhing eyangmu Grojogan Sewu ya kuwi Penemban Curiganata. Sabab tata lair sira ingkang dadi ratu nanging batin kabeh mau manut lan bangun miturut marang parentahing eyangmu Curiganata. Inggih Kanjeng Hyang ngestaken dawuh. Kula nuwun sewu, kula nuwun sewu lun. Ana kawan Petruk eneng apa? Matur ngesanipun Sinuwun Prabu Parikesit. Iya Petruk. Mboten kinten babar pisan wonten ing Jawi sumbar-sumbar manguwuh-uwuh badhe nyuwun dampar keprabon negari Ngastina. Sapa ingkang bakal nyuwun negara Ngastina saka tanganing Prabu Parikesit? Nyuwun pangapunten Ndara Puntadewa ingkang wayah Ndara Pancakesuma sajake mboten narimaken negari Ngastina dipun lenggahi Ndara Parikesit. Janaka kula wonten paring dawuh aja mbok kasar alusen bocah iki ngestaken dawuh. Werkudara. Nggih. Aku wis kandha nalika mau ngarep aku wis ngomong karo kowe. Aku gelem mangku karo Parikesit. Ning Ngastina kudu tentrem, Ngastina kudu ayem. Yen ana wong-wong sing bakal gawe rusak negara Ngastina iki piye? Wah, ayo ditetukke. Pancakesuma anakku nggir cah bagus ora prayoga dene sira kulup anakku tumuli manguwuh-uwuh nantang marang pepundhenmu Pandhawa eyang-eyangmu luwih-luwih bakal njaluk keprabon negara ing Ngastina kabeh mau wis dirembug dening para sepuh tur dasari putuku Pancakesuma wis dadi nalindra negara Ngamarta kurangane apa? Ora jeneng perkara kurangane. Kanjeng Hyang mestine kudu adil. Aku putrane Kanjeng Rama Pancawala, aku wayahe Prabu Kalimataya. Ingkang kudu dadi ratu, ingkang kudu dadi nalindra Pancakesuma dudu kok Parikesit. Mula negara ndak jaluk iki kewajibaning Pancakesuma. Pancakesuma cah bagus. Aja netangi marang kamurkane pamanmu ing Bono Kelik. Kowe bocah wingi sore kekuatanmu sepira? Upama ta bakal ngamuk ngibarate kaya dene sulung mlebu geni iwak kecemplung ana ing wuwu. Ora bakal kowe bisa urip malah bakal tekaning pati. Tinimbang ora entuk negara Ngastina luwung patiku tak entengake Kanjeng Hyang Arjuna. Aja yongkir cah bagus. Selagine kowe ngetok karosan wae. Nganggo astaning eyangmu Bono Keling siji wae kowe ora bisa nglawat. Elinga. Elinga Pancakesuma aja mirang-mirangke eyangmu Kalimata ya cah bagus Pancakesuma.
Kanjeng Hyang ngukur dhateng kekiyatan tangeh sedaya saged kelampah. Kejawi kula namung pasrah dhateng keparingipun Kanjeng Hyang Kalimataya, lair batos kula lila. Kena ngapa lak kok dadi malik paningalmu? Kabeh ora bakal tanpa jalaran. Krana pangendikanipun Kanjeng Hyang Kertiwindu atmajanipun Kanjeng Hyang Patih Sengkuni. Ingat ngojo-ojo dhateng ing wayahipun Pancakasuma. Petra, nun. Kertiwindu anak Sengkuni. Kowe ladalah. Ora krungu. Ndrojanaka muni. Ming ora kewetu. Gawe kaget. Matura Kanjeng Kakang Penemban Curiganata Petra. Matur pripun? Yen to anak Sengkuni isih urip nyebar wisa negara Ngastina, wala setan alas. Harus maring jajalanat Sukertane bawana. Sani. Iya, Petra. Cendho iso. Cangkemmu iki ngopo? Mboyo wis rasa dadak aleman. Wis gek menyang. Ngopo? Lho kok kowe to, Gong? Oh iya omongan aku omongan Bagong. Ha sampean dodok jejer Bagong kok dadine. Ngopo wae, Tru? Pun mboten sah dikelirke nggih. Lah nang kene wae. Matur Ndara Baladewa. Ya, piye? Enten sing ngojo-ojoki nganti geger negara Ngastina. Sapa sing ngojo-ojoki? Anak Sengkuni Kertiwindu. Bles lanat. Bedan ketendang aku. Delok ngapura ya Petruk. Syukur sampean ya tiba ta. Nendang kok aneh-aneh ora. Wah, Werkudara. Nggih. Isih ning trubusaning satru sing gawe geger negara Ngastina. Mlayu nendi kowe? Aduh, mati aku arep mlayu nendi kowe? Kowe Kertiwindu, kowe sing nyebar wisa nang negara Ngastina. Kowe anak Patih Sengkuni ora nyusul gerangamu lan sembah. Cah ndasmu kowe. Semeken argai geger negara Ngastina, tutuk nenggala cengelmu, mblegat ndasmu. Kamu kawan semangkean ora wis rasah Gong temumpuk ra karu-karuan. Petruk mah edan Petruk wis ora gelem pentas tenan. Males kula.
tekaning pati. Yang ngerti windu mati. Danyang swela mati kancaku wis ora ana. Sapa? Dursabala. Dursabala, anak Dursala putu Dursasana nyusula mbahmu. Wah! Iki Den Dursabala. Dursabala? Nggih. Anak putu Dursasana. Duar. Dicocok nganggo kuku Pancanaka nggo ntelak. Cruk mati. Wah, Witraya mula sing prayitna ati-ati. Nggih. Sisaning Kurawa isih pirang-pirang sing gelem dijak manunggal. Sing ora gelem mangsa burunga. Kula golekane nggih, Den. Yo sing ati-ati. Sapa iki? Aku Cing Ciripit. Cing Ciripit iki sapa? Putu Citraksi. Ora nyalai pakem lho kowe. Aku Putu Citraksi hasil lembu peteng. Oh. Areng apa kowe? Areng ngobrak-abrek nang negara Ngastina. Tiru Ndara Werkudara golek putu Kurawa ora gong. Ora. Arep golek sing wedok aku. Oh. Arep apik? Arep apik. Oh, edan. Arsa madangi jagat tumungu-mungu paneng sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung pun kasembadan Ndara Parikesit Winisuda. Mugi-mugi saged minangka dados pengayomanipun para kawula sak negari Ngastina, saged jejegaken negari Ngastina tetep sentosa kuko bako. Ya Semar. Nerusaken sedaya ingkang dados perjuanganipun para Pandhawa. Anggenipun jejegaken adil lan bebener. Ya Semar. Sura Sudra Jangkang Ratsa Brahta kaping Dharmastuti Rahayu Samya Makarya Rahayu Samya Pinanggi Ndara. Ya Semar.